بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤتيه منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين
بسم الله الرحمن الرحيم. Sarang-sarang kula panjenengan mas salawat kanthi salawat ing sah mangke dadosaken pepe mudhun dhateng kula panjenengan sedaya anggenipun gesang wonten alam donya saestu gesang ingkang manfaat lan eling dumateng Allah Subhanahu wa taala diparingi waras eling dumateng Allah Subhanahu wa taala diparingi lara getahipun eling dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan bagi-bagi kanti salawat kula panjenengan sedaya nambahi mahabbah dumateng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingkang kula panjenengan sedaya wiwit donya dumuginipun ing samangke wonten ing ora-ora mahsyar. Muga-muga kula panjenengan sedaya dipun ageni umatipun lan berhak nampi syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Shallu ala nabi Muhammad. Ya Nabi Salam Alaihi, Ya Rasul Salam Alaihi, Ya Habib Salam Alaihi, Salam sarang ba. Ya Nabi Salam Alaihi, Ya Rasul Salam Alaihi, Ya Habib Ini
ono yen to wis loro ora bisa ngopo ngopo ya Nabi salam alaik ya Rasul salam alaik ya salam alaikum salawatullah alaikum bumbung kita doi seh longgar ngibadah sabar ngelingono yen to wis repot arep ngibadah rasane abot ya Nabi kita doi sesuke angamalo tanpa pamre ngelingono yen to wis melarat rino wengi anane sambat ya Nabi salam alaik ya Rasul salam alaik ya Habib salam alaikum salawatullah alaikum bagatan mugi-mugi natosakan pawimu dumateng kula panjenengan sedaya seestu kesang kula panjenengan dados kesang ingkang manfaat donya akhirat amin ya rabbal alamin akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.